iya. Ning papan kene. Rat munggah dhuwur. Apa ini? Sampeyan tak kandhani nek sampeyan aja kandha sapa-sapa ya. Gak. Tenane kang wujud cemorot kae, ora ana liya ya Bathara saka Kahyangan kae lho Mbak Yu. Bathara Indra saka Kahyangan Salindra Bawana. menawa goleki kasino karo Dono itu. Iki kok ana. Lah kok ana Bathara Indra terus omong piye karo kowe? Bathara Indra iki wenehi pusaka karo aku. Kalamun aku nemoni bebaya apa ae, pusaka iki bisa tak gunakake. Jenenge pustaka apa iki? Iki jenenge pusaka Sadolana. Oh, nggone Bathara Indra menawa iki. Ya ora Kok iso cilik dawu? ana rambute. Ana rambute. Wis to Mbak Yu, yen perkara kuwi rasa digagas sing bak koyo padha bayi. Sik. Mancine wis balik dadi anyar. Kok iso dadi anyar neh iki mah Iki piye? mau tak pasaki no Mbak Yu. Ora gugu aku. Yo karo adine dhewe kok ora percaya. Sik jajal tak ndelok tilase. Lah iki jeng anane. Kowe iki aja buka wadi ya Mbak Yu. Lah kene. Iki mah etok-etok wis tak resiki malah dadi iki kok muga metu. Oh, alah iki pancine Mbak Lastri menawa. Nek ngono ya penonton weruh nek iki mau etok-etok. Apa pancine Mbak Lastri kegondhong? Mang kepethuk Bathara Indra kok ora mbok takoki nomere metu pira? Wis tak takoki. Metune 83. Waduh, blong. Lah kok blong? Lah tukuku 00. Wis nek ngono kowe balik. Lah sampeyan arep ndi? Gampang kok aku tak nusul kowe. Ngono. Ya wis aku tak bali ya Mbak. Ya sing hati-hati ning. Hati-hati. Jane aku wis ngerti. Saya mantep atiku. Saya marem atiku. Ora liya ya adikku dhewe Sekar Taji. Mula ra mokal nek dheweke sabar nampa apa anane apa sing didhawuhna karo Mbok Rondo. Sarana Mbok Rondo Kleting kuning dadine Sekar Taji muga-muga ketemu karo adiku lanang Inu Kertopati. Ning. Wes tak jampangi lakumu, tak tutno sak mlakumu ning. Ben ketok putih. Iki arep do nang ndi kok dandan ayu-ayu ambune wangine ngene. Aku arep nggaunggahi. Nggaunggahi. Ka wedok kok arep nggaunggahi saru. Ora apa-apa lah wong sing diunggah-unggahi iki wonge bagus ra. Bagus. Lah terus arep nggaunggahi ning ndi tondo? Nduk iki wong wedok-wedok. Unggah-unggahi ning Kuwangsan. Oh iso Kuwangsan lak maine iki. Oh iso ape ngarang urusan. Ape nggaunggahi atur kok ning. Ayo Mbok. Tak kandhani yo, Nduk. Arang urusan kuat, dol ra pakat. Wis Nduk, nang tengah dalan do kene bebaya piye to, Nduk iki anak. Sampeyan dongane aja ngono. Dongane aja.
dicegati karo wong lanang-lanang Mbok. Dicegati karo wong lanang-lanang. Lah terus kowe dikapake kok dicegati karo wong lanang-lanang? Aku ya diambungi. Nganti winginane ana sing ngremet susuku. Susumu diremet? Heeh. Ya mbok weno. Lah kepinu kaya tak Sampean kok nyangka Mbak Yu. Kowe iki ngono kok iso. ngedam sih Mbak. Apa? Susuku sing kiwa ilang. Loh, iya, sing kiwa ana. Mbak Yu lah ngecet iku udah kebantu. Ini protol sisa kok. Ora dikethok kok. Dipeneki. Nganti ora tukul meneh. Ayo malah bledos. Wis kelangan susu siji ngene iki. Mbok aku biyen ku jane anake sapa le Mbok? Lah anakku to, ndok kok iso anake sapa piye? Lah kandamu jare nek aku anakmu wong jenenge wong dadi anak ki ra kudu ana bapake. Ya ana. Lah terus bapakku sapa angger tak takoni kok mesti bapakmu disamper gelap. Bapakku asline iki supir becak. Hah? Supir becak. Supir Ya. becak. Lah aku kok ora padha lho karo adik-adikku lho. Iya mulane kowe dhewe ayu senajan supir becak lo ganteng lho. Masa Iya. anak semene iki kok mbarep kabeh. Lancen yo bapake dhewe-dhewe. Lah mboke gambar Mbak Bragas. Gas. Doyani. Nek ora ngono nek yo ora do tukul kowe to nduk kok iso kowe ora. Iki malah kowe arti tak kabari Apa hati-hati. Yu? Sing mbok iki malah bisa pentuk neh. Ayo Bayu. Kok gregeten lho. Bayu. Anake wis gede-gede kok malah ape rabi neh. Rondo Rondo. Malah Iso. Londong Mbak Yu anu sih Mbak. Ora yo. Nanggap toprak ya Mbak. Aja. Nanggap toprak ora dadi. Tenan Mbak. Nanggap toprak jeruk. Kok toprak jeruk? Lah aku ora mau jeruk pokoknya jeruk. Mbak Yu iku aku itu. Aku tak gregeten karo Simba. Ora wis to. Ngene lho, Nduk, jeneng wong tuaku piye nek kowe wis ndek bojo terus Simba karo sapa? Bener ya, Dek ya. Ora kowe do ndek bojo Simba kok tinggal dhewe. Nek ora ana kancane piye coba? Sakne sih Mbak Yu nek kademen. Nek kademen ora ana kemune Nduk nek dijak omongan ora ana. Ngene lho, Nduk tak kandhani. Iki mah adi-adimu arep do lunga. Merantau. Ayo danu ae nek kepengin lunga ayo do melu dadi LC ae yo. Alah, modho teko. PK. Dadi LC iki pawakane sing apik, sing langsing. Lho dadi LC kok pawakane kaya kowe iki piye to, Nduk? Lho, aku kok Ya nek ayu-ayune, nek pawakane iki coba wetenge bangkeane iki ndi padha kabeh ini. Simbo aja ngecet to, Mbok. Ya ora ngece wong. senengane. Ya wis ora, wis asu lah ya asu ya wis. Aja nesu. Aja nangis. Melu aku ae, Mbak Yu. Wis ayo melu aku ae nggaung-gahi. Gawe lanang. Ayo, Bayu. Hah? Lanangan Ganteng. gepek. Di sana. Gepeng iku bojone Aton. Sarko. Lah iku Sarko Duduk. Masuk iki. Ayo dan nemoni Sarko ya. Sarko gak sapa to, Nduk? Sing Pak duwe Andrini iki lho Pak Andrini. Ketuane Emprak, Mbok. Ketuane Emprak, Mbok. Lah kono wis dadi bos apa kon dadi ketua Emprak lho. Ora apa-apa, Mbok. Kenapa kono ngedandel entuk. Aku delok barang esuk. Wes nang omah karo Simba wis to, Nduk. Iku jane ape do munggah-munggah apa to, Mbok? Arep munggah-munggah ande-ande lumu. Ande-ande lumut. Oh, kono lho ning karang urusan ki aja ora pangkat tak kandhani. Wong ora mlaku kesel lho, Nduk. Karang Urusan iku apane kuwangsan? ketoke ya sak kidule. Lho. Kidule kuwangsan. Iya. Mbende menawa Mbok aku ora apal Nduk. aku apa biyen tau tanggapan nang bende saiki ra tau belas. Ora tau blas. Ah. Lah nek aku yo ngumut
saya apa? Iki manci, bersih putih kaya anyar. Kaya wajahku ya. Iya, masa ta, Nduk? Loh, Iya, gawe. lah iki supa. Ya iki kleteng kuning. Dadi anakku saiki. Sing tak omongno wingi, nek duwe keluarga baru, keluarga anyar, endang setumpuk, endang setumpi, terus diangkat simbok dadi kleting kuning. Lho, get aku Nduk. Duwe dulur meneh. Lah iya lah kok yo ora mulai-mulai mulo yo ora ngerti nek Ya dulur. ampun, ya ampun. Tapi simbok iki kayal lho. Kaya apa? Jebule anake simbok sing anake wong terhormat mok sampean tok. Ah, wong aku mang wis dikandani jare tukang becak kok. Ora. Iya Salah. Kowe iki anak pensiunan. Pensiunan tentara, Loh, ora. pensiunan camat, Dudu. pensiunan bupati. Alah ono apane ora. Nek pensiunan menawa aku biyen ki anake Pak Jokowi. Anake Pak Jokowi kok kaya kowe rupane. Wong gantenge ra umum Mas Gibran. Lah terus Kowe iki biyen iki anake pensiunan wong waras. pensiunan wong Wong waras. waras dadi kowe iku anake Wong DGJ. ODGJ ki apa ta, Mbok? Orang dadi gila jiwa seraya. Kowe anake wong bento simbok didemeni wong bento. Kowe ngarani simbok kok ngono masamu lho. Lah kowe pas mendem iku, Mbok. Ning rondan kowe jare mene. Enggak nyong, aku mang mendem malah merkosa wong bento ning rondan. Umume iki dak wong lanang sing merkosa wong wedok. Lah terus? Nek kowe gak modelem, Lah, malah mbok perkosani Mas simbok kabeh. wis kudu arek. Aku mau wis mikir kok. Ngono apa nek Ngene iki kok lho, nangis? aku malah dadi susah. Lah kok susah napa to, Nduk? Bola-balik simbok ki tak takoni jare aku ki bapakku ki disamber gelap. Lah malah iki mau aku takon jare bapakku ki tukang becak. Iya. Malah saiki Bayuku ganyong kondo jare aku anake ODGJ. Iku ana urut-urutane. Urut-urutane apa? Ceritane rak tukang becak. Heeh. Ngontel ditabrak truk. Tiyel sirahe gedhok dadi pintu. Iya, Mbak. Bareng pintu lincak udan-udan udah mblodor sambel mledek ndase. Tiyel. Pecah ndase. Bapak Ya ampun. ndase pecah terus digawe Apa? merica. Kowe nek omong lho, kowe apa gak ngerti? Nyapa? Anake simbok ki ra akeh to. Heeh. Kowe tak kandhani. Kandhane apa? Simbok ki ape rabi meneh. Heh? Heeh. Mbok, Tak ngetno iku karo brondong. Lho, sesuk dadi tanggapno toprak ya. nek iring-iring, Heeh. biasane kan nggawa kembang mayang. Iya. Kowe tak gawani siji, aku nggawa siji, mecon selurutan. Lho, lah kok ngono? Simbok angger mlaku kok ngarep mecon selurutane ditomno ning bokonge. Sret! Dor! Bokonge jebak. Tenan ya, Mbak Yu. Simbok minta wong noneh lho, Mbak Yu. Lho, nurun jebule. Kok nurun? Nurun ya. Ketuane entuk 6 saiki. Anak buah. Anak buah entuk 6. Ketuane mogol pira? Bojone noneh saiki. Masa? Mulane simbok saiki melok enom. Lah simbok iki calon bojone umure piro? Setengah 8. Masa umur ke setengah 8? 40 pira mbok ra setengah 8. 37. Oh gak oleh 450. Ah, gak entuk jupukane rasa ngono. 31. 31. Lah jare mang metum 39. Iku nang Alam mbok. iki jare dong rembug apa sih? Sesuk esok. Balastri. Gas kompesa ditatapkan ndase ngendok.
Ya. iki lho ya wes. Ora iki tenan ya, Mbak. Saya ucapkan selamat menempuh hidup baru. Sesuk tak tukokno padi-padi ya, Mbak. Aku ya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri ya, Mbak. Ya syukur. Minal aidin wal faidin. Ya. Iki piye to? Brandene kan ameh lebaran nah. Dadi anak ya, Mbak ya. Wis yo melu-melu ngeten. Aja, Mbak. Apa? Kowe wis tuwa nek duwe anak ngeden malah bokong melok katut melok. Di anak sapa iki? Mbak Yu. Bakale Wahyu Manggala duwe mantu akeh. Iya bener. Dia mantu akeh. Masa? Ya. Digawe KWNMSL. Apa iku? Kawin masal. Iya. Tak kira-kira wong pira? Papat. Aku tak omong karo mogol. Awak udah wagal ya. Heeh. Papat. Wong papat. Heeh. Aku ra butuh padi-padi papat iki. Tambah siji mindar. Mindar ana sapa? Wis sida ngepek aku porandang. Mbah Mindar. Ya ampun. Aku ya seneng, aku kok tak omong mogol. Jengene wong arep duwe apa? Duwe kesenengan iki ya awake kudu seneng, Mbak. Ora aduh. Ora. Kewan iso mlebu cangkem. Lah kula kowe iki meneng ki ora entuk omong ngono kuwi jenenge. Doprak ora entuk omong. Sesuk dadi anu terbangan ae. Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan. Oh, kok senengane marang ngono kuwi piye to kowe iki? Do ditanggapno ketoprak. Kalau emprak. Emprak elek sarko. Heeh. Ya. Do sida munggah-munggahi apa ora kowe? Siapa, Mbak? Unggah-unggahi aku. Kok ge sapa, Mbak? Munggah-munggahi Adi-adi sapa? lumut ki malu adi-adimu. Loh, sepi iki. Iya. Jangan di. Mulane aja ngumbah sih, Mbak. Mundak dhek ndang dagenan apa ndang balik karo brondong. Ya Ramadan, ya Ramadan. Cina Limalika, Cina Limalika, Cina Limalika, Cina Limalika, Cina Limalika, kami suson, Cina Limalika. Itu ya Ramadan, Cina Limalika, Cina Limalika, mari suson, ini lho, Mbak. Kok iso kowe sekesuk utahe tak susoni. Simbok, Apa? kowe gak melok unggah-unggah. Melok. Ayo, Cak, nak kowe rasa yo nduk kene omah karo simbok ae. Aku yo melu. ben melu ambok, Melu tak dandani. sapa ngerti ditampa. Simbok lagi seneng iki, Iya, iya. dandani ya. Happy New Year, Mbak. Iki apa lho kok iso ketemu simbok? Wah, jare simbok ape dadi nganten. Darmi. Darmi. Kene kene kok iso. Enggak. Urung dadi nganten iso mbok tutno kaya kethek ledek. Kaya ledek kethek. Nguyu terus kowe neng. Kok iso? Aku melu seneng. Lagi bahagia. Sampe nape dhe bojo. Oh ya. Ben ana sing gocekno. Ra duwe pak neh. Engko ora anake mbarep neh. Mbok anak wis mbarep kabeh kok. Ya ora apa-apa, ora dadi ayah kita. Ya Siti. Kowe meneng iso ora nduk tak dandani sing ayu ku lho, geger. Iki opo to? Ah, bune minyak. Kok iso? Minyak pae. Iki wedak apa? Wedak wangi kene tak dandani kowe ya melu. Anakku ya kowe barang kok. Ben apik, Mbak. Ben ayu. Wah, wis ayu tenan. Aku dadi tukang ngiring-ngiring. Aku dadi Ora tak putri. pasang itu, Mas. Aku dadi putri dosa ya. Tak pasang itu. Putri Domas. Domas iku ora nek wedok tenan ya aku lanang nak putri dosa. Ngambune wangi wis. Oh, ayune. Iki, Mbak iki. Apa? Ayu gak pacaki. Apa kayak Kayak tentara hoe. Pacake nek wani kowe. Kayak tentara Jepang. nek tak pacaki kok aku ora diutangi duit nen. Kowe pernikahan masa nganggo duit lho. Gak usah. Hei,
iso. Dolno bayan. Semangat, Mbok, semangat. Iki apa to, Dodo? Kok iso merambok? Ya wes. Ayo, budal. Mana-mana dadang undang. Aja, Mbak. Melu aku. Ora wis kerasa tak dandane. Kepiting. Ambune wangi-wangi jebul bocah wadon ayu-ayu. Gatot kaca. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Hmm. ngersake jeneng lanang napa wedok? Yen jeneng wedok Kenteng putih, sing putih. Yen jeneng lanang jengking putih. jeneng kok jengking putih. Ayo sapa kae? Sing abang, Aku kleting ijo. sing ijo, sing biru. Lho kowe kok ana sapinggiring kali brantas kene iki omahmu ngendi jan? Omahku dadapan. Omahmu dadapan. Ya. Anjur kowe padha arep menyang ndi? Arep nang urusan. Neng Karangwulusan. Iya. Mongko yen kowe bakal tumuju ning Karangwulusan iki kudu nyabrang kali brantas. Mongko iki kaline lagi wae banjir. Tukang tambang ora ana sing padha wani nambang. Mula kowe bali wae. Yen ngono kowe iki arep munggah-munggahi. Sing mbok unggah-unggahi sapa, Nduk? Ande-ande lumut. Andi lumut. Yen ngono kowe cetha isih prawan kabeh. Ya jelas. Perawan to ya. Perawan ting-ting. Aku saguh nyabrangke kelawan kowe kabeh. Ning ya kudu ana upahe. Kurangnya juga lembar sampean duwe. Aku ya ora sanggup. Bayu, sampean apa yang duwe sanggup? Ayo opah duit ki kanggo apa wong aku ki yuyu nggonku ning banyu kok. Lah terus delok opah apa? Opah iki mung gampang. Pilus Lho, karo piling. aku ya ora nggo piring, ora nggo pilo sampean mau nggawa cara Mbak Yu. Yo ora nggawa. Jawa pilosku apa? Pilus ki dudu pilus wujud panganan ki ora. Piring ki ora, piring gadas go ki ora. Lah terus apa? Pilus ki pipimu sing halus. Oh, tegese arep gambung. Nah, ngono. Galo ambung pipimu sing halus. Sing sekno. Lho yu ngerti wong ayu barang. Mbak Yu wis ora apa-apa. Diwenehi wae. Sawangen kaline banjir. Mengko nek awak dhewe nyebrang njur katut banjir ngono piye? Malah kelelep. Malah ra sida unggah-unggahi. Iya, ora ngomong. Wis Gelem diambung ora yen ora gelem. Yuyu mekangkang. Yuyu kangkang, yuyu mekang. Iya yuyu kangkang. Kata om iku. Aku gelem. Aja sing kuwi banyak. Oh keduren. Dampur. Ayo ngono, jejer-jejer. Iya. Sebrang ya. Ya. Sun sabrangke ana prawan.
Mager tenan iki. Ayo. Jenengku Yuyu Kangkang. Masa Yuyu Kangkang kok ngene? Lho, iki sing gerai laris. Iki telung dina iki. Ya Kak, anu Pak, rene sik. Ono apa? Mulai engko esuk iki mbuah. Ben ora jaluki lakon iki terus. Kowe iki sing rezekani golekne dhuwit kowe kok malah. Kok iso iku? Asing napa duite sapa? Lah sing tak dumi sapa? Ayo pancen aku mocok. Dadi kowe ora rumangsa tak dum. Tak paringi dhuwit kok aku. Ayo ora tak jaluk sing entek. Jane iki wis rasa-rasa tambet gawe. Karingin nyanyi tenaga. Lah ya salam. Wong anggere mulai kok njaluk kok terus 20 juta. Ayo duwe nyanyi emah piye? Ora ngono ya ora nyentel. Aku sabrang lah, Kang. Sabrang nggih. Heeh. Kok tak kei ambung isih tak do iki. Dah kuwi kuwi. Ma, kowe sebrangno. Yo. Wis sing nyanyi. Ora butuh. Kok kowe takon nyanyi ben nyucukno lemku bayar kok malah. Suaraku endi? Elik wong ancen untung wis entek. Ala pasangke kok. Ya, iso tak pasangno. Sun. Sa. Apa? Ayo. Kowe. Ayo nyanyi. Tugas mak aku. Sun. Halo, Bandung. Ono janji liwat. Mateni wong iki. Aku tak takon ya. Apa? Iki jane lanang ta wedok? Ana apa ta? Aku ketoke wedok. Kok nggawa linggis? Mang wis tak taleni. Mengguri ning mergo iki kowe wis kari ngetokno tak culi. Mulane kowe kena linggis. Matam. Ngono kuwi dikawetne ning buri ngono. Wes mau keluarane ra jamak. Malah pas ndase. Ayo, kene. Ayo. Ayo, syukur. Mateni wong. Iki rasane buak. Ayo. Nah. Ayo gandol iki malah. Gendong. Ayo gendong ku ya. Awas.
Ini kaya kebruan gedung. Hei. Gak. Apa? Ya lek ku jangka piye iki supir tumbuk kempet ngene iki. Sik. Kowe iki yuyu lanang apa wedok? Yo lanang ah. Lah kowe lah kok gawa linggis. Wong lanang kok ora oleh goli, Guys. Ayo. Ayo. Sun sabrangke ana cah wedok. Sipro. Ayo. Ayo. Mbak Yu ganyong. Ayo. Lu kali ini kok banjir Mbak Yu iki piye? Waduh. Kaline banjir nek nyabrang terus piye? Lah iya. Kali ini kok semene gede. Ora yo yo ki aku apa? Aku kok mabuk telat. Ana swara kok gano rupane nyapa? Entut menapa? Bar mabuk wangi-wangi iki kok mabuk kaya telek lencung. Aku mampu seger-seger bar diliwati Siap, sinden Bang. gocekan. Loh, kowe iki yo wong. Gak. Onde-onde. Maksudnya iki yo wong wadon. Wong wedok. Nek gak percaya delok. Kono meteng wis pirang sasi yo. 35 juta tahun. Ya busung keket. Usung kaya piye wong aku meteng anakan gajah. Nek gak percaya iki lho telalene jecili. Endi telalene? Aja mbok demek biasane telale gajah yang gedutake. Wah, ngono. Nyembut. Iya. Jenengmu sapa? Kula Kleteng Danyang, Pak D. Kleteng Pak D Danyang. Yuyu. Iya. Jenengan Yuyu? Iya. Amise ra umum. Ayo. Lu kok ngina awak dhewe. Kenangnya awake dhewe. Aku Ayo sabrangan. godanis ki lumrah. Yuyu. Wong aku ki bangsane yuyu. Ning bareng kowe ki menungso wis rupamu ala-ala, ambumu ora enak, mabuk telak. Aku sabrangan ya, Dik. Kowe Ya. saiki sapa iki? Mending Kadiku. kuning, aku jaluk tulung aku sabar. Sabrangan. Iya, ora sudi. Gelem. Wong rupamu elek, gagamu ra enak. Lah kene. Ayen mau kleting-kleting biru, kleting abang, ijo, putih. Iki ayu-ayu. Nek ngono Kuwi dulure. aja tak sabrangke. Wis mbok sabrangan. Wis, Lah kok diopahi apa? aku njaluk opah ambung. Diopayang. Trima diopahi ambong. Nek karo aku tak opahi sak geblakem. Wis, ayo. Bola bali kok mbok bukane. Lah aku wis kebelet kok. Ya, Mak, sabrangan ya. ora sudi. Mbah ning ora gelem tak Wis peksa. balik kok ngene. Kok kurang ajar temen tidakmu, Yuyu Kakang aku njaluk ora gelem mbok sebrangke. Mergo ning kene lara atiku. Coba to sawah banyu semono aku Delok. bakal Kleting kuning, piye Yuyu Kakang? kan kowe kleting ganyong. Ada apa? Lah kali brantas kok mbok asat banyune. Ya ben. Lah aku kon urip ning ndi? Wis karek kowe. Wis ayo. Mongko uripku ki ning jero banyu kok. Loh, kowe nek urip ning jero banyu kok tak jupukno botol aqua tak ciprati mak cerit-cerit. Kok sembrono. Piye? Ngene ya kleting kuning. Piye Yuyu Kakang? Wis yen ana luputku aku njaluk ngapura. Kowe saiki bisa mlaku tumuju ning Karangwulusan. Mengko yen wis tekan dhisik lor kae, banyune balekke ya. Piye Mbak Yu dibalekke apa? Yo karek kowe ning kowe nek tegel atim yo wis ora usah dibalekno wis ben ben mati gagar. Aja kaya ngono langsung karo aku sing kuning. Tenan? Ya, Kowe wis tobat? aku tobat. Awas kowe ndik mangbar kok. Ayo. Coba waspada. Kowe lah
puting kuning iki ora sadengah menungso. Nyataning duwe kaluwihan ya. Najan wujudmu ala. Ning nyatane kowe sawijining wanita kang utama. Aku go melu ndedonga apa sing dadi penjangkamu lan kekarepanmu bisa bakal. Semok Lah nih iki sehat apa ora ya, Mbak Yu? sing siji gede dhuwur sing siji pawakane ceklek ora tuduk cendak Iki ana suara tapi kagak ana rumane Mbak Yu ya. Masa ngopo? mambu ta ora Badek. nang ngono ya entut ngawur ae kok malah ana wong begegek sakmene gedene kok iso Tak kira iki mau patung kok, Pakde. personilmu kok kurang sitok biasane iki wong papat lho Saya tak jalan bayar. Diabang bayi kowe iki maine nggonem dhewe kok malah ngalah terus Aku iki mang bayari syuting ya kari. Cek, jenengmu sapa, Nduk? Aku kleting ijo, Pak De. Ijo. Penting biru. Biru. Penting abang, Pakde. Putih. Wah, susune apike, Cak. Pakde yang kedua di Saru. Hah? Saru, Pakde. Lah jane jenenge susu apa mulai gedek ngono. Ya ora pantes. Malen-naleni kencenge ra umum membekanku ente sesek. Tampilmu sesek. Ngombe napasin kok. Ra umum. Ngene. Jane kowe arep ning endi? Arep ning Karangurusan. Karang urusan iki ngopo? Piye, Mas? Arep gaung-gai. Unggah-unggahi ngono kok unggah-unggahi. Oh, kaya ketoprak Jawa Timur gaung-gahi. Dilane ngono apa, Dik? Unggah-unggahi sapa? Ada lumut. Ande-ande lumuten. Lumut. Ande-ande lumut. Ande-ande lumut. Dulure judek ketanggi. Ngawur Iku aku. sing lumutan. Sik. Kamangka desa kene karo Karangurusan iki ado lho. Iki wanci surup surya. Amangka liwat alas sing gedhe. Kira-kira kowe pengen bacut. Nek kowe pengen bacut dipangan macan cilaka kowe malah. Waduh iya, Mbak. Ngono. Lah kok nek Mbak Yu. Kowe bacot apa nginep kene? Entah nginep ning kene, Pak De. Lho nak anggo kowe bebas ton dina iki. Nek nginep kok ora tekan. Lah ora tau nginep ning kene kowe iku malah ora tak bayar. Ngono ya iya aku iki kalah karo kowe dina iki pokoke. Pokoke Ngene, kowe entuk nginep ning ana syarate, ana pitukane. aku ora duit. Aku ora butuh duit. Napa? Lah banyer apa? Syarate kelon. Kelan. Iya. Ya aku masih kecil loh, Pak De. Wis sangko tak agang-agang. anak kelon wong Hari kowe lho. Kuat apa ora? Wis aja kuwatir aku iki bar ngombe jamu, nduk bebek campur seprit. Mas, sampean ayo. Mas. Piye? Saurunge kelon tak weling ya, Mas. Piye? Nek kene iki bolongane ngarep gurine, Iya. aku mau guri tok, Mas. Hah? Kok aja paksa ya, Mas. Ora, engko ora tak agang tak kira-kira. Ayo, gelem ya, ayo. Iki kok jebule kok pereh. Tua-tua lah kok. Kowe aja ngenyek tuane lho, Tua-tuane kapuk, Nduk. Edan, wong edan. Wong edan piye? Terus tak omongi nek sing bolong guri tok mbok peksa Aku iki malah kaget kok, bareng kowe tak buka lho, jebule ana tumbake. Malah Andani sing arep iki lincip kok iso ora percaya. ayo malah suwengimu pernah pentung-pentungan terus. Guyu Nih. terus. Mergo iki wis gagat raina,
yen pancen kowe kepengin nutuke laku kono ndang. Ya wis. Wah, enak-enak. Iso ya jawabane. Tegese iki jenengmu sapa? Takoki Mbak Yu. Takoki Jeneng Mbak Yu. Mbak Yu. Sampeyan seneng arep lho Mbak Yu. Kletik putih. Oh iya lali. Klenteng putih. Lah kae sisae. Aku klething ijo, Mbak. Lah kuwi. Ketik biru. Aku klething abang, Mbak. Lah mrene arep ngopo? Arep unggah Mbak. Enggak sapa? Ande lumut. Wis seru durung. Durung, Mbak. Lah iki bocahe. Bagus ya, apa bagus. Aja apik-apik wis 4 dino. Bagus. Isap seso. Lempok terus. Bagus. Bagus. Wis bar. Diingi Rino. Ya wis, yen pancen karepmu nggah-nggahi Ande lumut, tak tarini anakku. Nek ditampa ya aja kebengan, lamun ora ditampa aja lara ati ya, Nduk. Diwiwiti saka klenteng putih. Mesti ditampa iki aku. Putraku siati lumut tumuruna ana putri kanggo ganggai putrine sing ayu rupane klething putih iku kang dadi arane. Ayo mbok tampa apa ora? Ya Ora mbok tampa padha lanange dua. Gosibu kula mboten purun. Gosibu kula mboten mudhun. Klenteng putih lumaku meket-meket. Pinter nek ngono. Kok meke-meke gini? Kowe nek gelem nampa aku pinter. Pinter Kowe kepiye? nek gelem nampa aku berarti ora waras kowe. Kok iso kaya ngono? Iya mosok doyan banci kowe. Mateni wong. Ya wis aku ra mbok tampa, aku tak begengge. Jabang bayi. Lah memang sing domok tampa ora malah kebacut kowe. Ora sido turu, Eh, Mbok. jujune ya. Ya wis saiki klenteng ijo. Tak arine ya, Nduk. Sing seser ndak iki dideloki dulur-dulur. Jogete sing sesat didelok dulure. Tak sisa terakhir tuh, Mbok. Putraku siandi lumut tumuruna ana putri kamu ganggai putrine sing ayu rupane klething ijo iku kang dadi Tampa ya, Le? Tampa lo ade-ade lu. Gosibu kula mboten mudhun. Oh ya, Gosibu kula mboten purun. ini kowe ade-ade lu. Klenteng ijo sisane sing kodhok ijo. Wis ora ketone. Jebule Iya ta, Mbok? sisane si kodok ijo. Lah, Mbok, mau dijawel sithik tak lho, Mbok. Ora kalah. Lah nyatane anakku mau kok wis kering
Joko Gerdu. Layak jogetan ngene-ngene. Jane mek kok, Mbak, dipeksa kok, Mbak. Ngono ya. Iso kok, Mbok. Ngono ya ngono Jane jane. iki saya mbok goleki sing kaya piye kok mau kabeh. Ya celana ati wis jeneng wong. Sing Enggak iki ya pindane wong njaluk. Ditampa ya syukur, ora ditampa ya aja lara ati. Nah, iki ketoke ditampa iki. Ya jelas ditampa le, Mbak, wong aku ya ayu, semok ngene lho, Mbak. Ya wis tak tarine ya, Nder. Putraku siane ati umur tumuruna anak putri kamu gagai Ora iso. putrine sing ayu rupane kanthi abang iku kang dadi arane. Lah piye nyalon cah wedok kok polahe ngono? Wis ra betah iki, Bu. Pusipun kula mboten Lho kok mau purun. kene? Pusipun Oh ya ayu semok. mboten mudhun. Ayo wis mbok goleki sing piye to? Penting abang sisane siyuyu kang Mbak Yu lali ra minyakan ambune amis ta, Mbak Yu. Eh, amis. yuyu kangkang kok ya kok gelemi. Lah piye le, Mbak? Bet-bete ape unggah-unggahi ande-ande lumut yo ngene iki, Mbak. Alah sobek, wis ora ditampa. Ya wis, Mulai. Mangga. Ya apa iki ambune kok ra enak iki? Coba Boy. Bleh. Apa iki? Awak, Lho iki jeger ngendi kok tekan kene? aku ceker gajah. Amit tapi bajang Jawi. Baca Jawi iki gorku. Mas Ande-ande. Wis ora. Rembok plakate wis tersebar di mana-mana. Mas Ande-ande lumut. Nah, terkenal ya. Aku tampa ya, Mas. Uluku njemborok. Wah, berarti sampean merangsa. Merasa ngopo nek weden ya iya kok. Hah? Mbak Judoi. Weteng karo susu kok gede wetenge. Lah, susuku medun. Tak wene ngerti. Gimana? Ki mau wong wedok ayu-ayu wae ora ditampa anakku. Lah kowe sing rupahan kaya curut kok. Sapa ngerti Mas Ande-ande iki senenge sing elek-elek. Ngono. Sapa jenengan? Kula Mbak, Endang Sitolo nyanyi. Endang Sitolo Miyani. Endang Sitolo nyanyi, dadi Endang iki wedok, Sitolo ki duwe aniku penak. Aku dadi Endang sing iso ngrasakno kepenak Mas Ande-ande ya. Apa hubungane? Lah kae sapa kae? Kula klenteng kuning. Adekku iki, Mbak. Kowe ya arep melu unggah-unggahi. Anu. Alah wis ora tak tampa. Lho. Sing tau gak-gahi Mas Ande-ande ora kowe. Lah aku mboke ale. Aku mau ndek watu kowe. Aku yo mau ndek besan kowe. Kok besan? Aku mau dadi maratuam. Aku yo mau dadi maratuam. Maratuwa. Duwe mantu kowe. Mm-mm. Langsung tak daftarno. Lah aku dadi mantumu kowe tak keloni dhewe. Iya. Tak tarine. Heeh. Putraku siane ati umur anak putri kamu gai putrine sing ana rupane kanthi ganyong iku kang
dong. Ya, Di. Sisane tukang dong. Jagang bayi. Pak aku Yadi. Kowe omong piye? Kok tak kei Mas Sidik ta kok omong-omong wae. Niki lho aku gak ditampa Mas Ande-ande. Wis ngkre saiki dadi klenteng kuning. Ya, wis. Aja tampa aku ya moh. Putraku siati-ati lumut tumuruna ana putri kang ganggai putrine sing ana rupane klenteng kuning iku kang dadi arane. Aja tampa. Meneng apa? Musibu kula anggih kula. Musibu kula badhe muda. Najan Allah nanging wanita utama. Saiki nek ora ditampa baris lapan ketoprake. Simbok. Ngantos klenteng kuning najan tala kula tampi estunipun menika galuh Candra Kirana nggih garwa kula. Kula estunipun Panji Asmara Bangun saking Jenggala. Panji Asmara Bangun. Jaluk aku ya Le. Kuwi aku matur nuwun banget ewon dina sawetara mapan ana ing Karang Kurusan ngenger ana ngersane sampeyan. Lan kowe gak ngerti aku sapa sejatine? Aku Panji Tengkorak. Bancak. Panji Bancak. Monggo Kang Mas Bancak. Ngene, Kon. Gegeren Jenggala sarana kowe songkrah karo garwamu Si Sekartaji. Iki kena kanggo patulodo dulur-dulur kuangsan kene. Ketemumu karo Sekartaji muga-muga sumrambah keluargane panjenenganipun Bapak Lasimin dalah Ibu Sulastri. Muga-muga diparingi adem ayem, diparingi tentrem, murah sandang, murah pangan, ilang sengkalane kari mulyane, ngiras pantes bareng-bareng kembul pujana liwaha andra.